Nyonggarep telepon my bojo Mas Parmin sing ganteng dewek. Assalamualaikum Mas Parmin. Waalaikumsalam, Mi. Mengko lembur ora Mas? Oh, Rami. Hah? Ora lembur temenan? Ya temenan lah. Ya Allah senenge nyong. Seneng apa sih? Ora lembur langsung balik jam mampir-mampir. Iya, makanya langsung balik. Rek kamu ora kelingan sih ki malam apa? Ya kelingan lah, kayak mau malam Jumat. Iya sih ki malam Jumat wis waya Ya kayak ambene wis dihias. Iya kambene wis tak hias. Karo kembang pitung warna. Lah kembangnya mau ngapa sih, Mi? Iya mbenggo dolang-dolangan kembang kok sih. Oh, ya gue. Langsung balik ya. Ya wis makanya langsung balik. Aduh mampir. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.